Siji ditambah siji ditambah siji padha karo siji. Panglimbang 5 menit dina Ngatpon tanggal 15 Juni taun 2020 kapethik saka Injil Yohanes bab 16 ayat 12 tekan ayat 15. Para tresna pelem kinasih bareng karo pasaman suci sak jagat. Awake dhewe dina iki padha ngriyayakake punjer lan pokok kapitayan kita, Allah Triniji Suci. Kapitayan iki ora bisa kacaketi sacara matematis. Angka jer Gusti Allah mono Allah Triniji Suci mujudake carane manungsa, mligine cara manungsa Katolik kanggo nglelimbang Gusti Allah jroning tresnani manungsa titahe. Mula monggo kita lelimbang jejer Allah Triniji Suci iki migunakake cara anggone panjenenganing tresnani manungsa ya kita kabeh. Pasaman Katolik jroning donga kawula pitados ngakoni sesembahane minangka Allah Triniji Suci. Tegese sesembahane wong Katolik iku Allah sawiji kang kagungan kapribaden telu. Allah yang Rama, Allah yang Putra, lan Allah yang Roh Suci. Kawula pitados ing Allah Rama kang Maha Kuwasa. Mengkono donga mau kawiwiti. Allah yang Rama mujudake pribadi Allah kang nitahake alam sawegung kalebu manungsa sarta ngreksa alam kang katitahake mau sarwa lan kanthi becik ketuk titimangsane jaman prajanjian anyar. Ing jaman prajanjian anyar kang luwih unju makarya yaiku Allah yang Putra ya Gusti Yesus. Allah yang Putra iki mujudake Sang Sabda kang ngutus Allah yang Rama tedhak menyang donya saperlu nebus dosa manungsa. So ing Gusti Yesus Kristus Putra dalem ontang-anting Pangeran kawula. Mangkono sabanjure pasaman suci ngakokake iman kapitayane. Sinebut Sang Sabda jroning karya dalem Gusti Yesus medhar sabda minangka sambung tutuk dalem Allah yang Rama. Panjenengane medhar sabda saperlu mbabar jati diri Allah yang Rama sarta karsa lan rancangan dalem Allah yang Rama tumrap kaslametane umat manungsa. Dene karya dalem Allah yang Putra saklebar panjenengane mikrat menyang swarga katerusake dening Allah yang Roh Suci. Kawula pitados ing Allah yang Roh Suci, mengkono pasaman suci mratelakake iman kapitayane. Ing waosan dina iki sacara mligi Allah yang Roh Suci sinebut Gusti Yesus minangka pribadi Allah kang nuntun umat manungsa tumuju menyang sakeh kasunyatan. Apa kang durung kamangerti dening para murid uga umat manungsa bakal kamangerteni jroning tuntunan lan pepadang dalam Allah yang Roh Suci. Sauger manungsa ngakoni anane Allah yang Roh Suci iki sarta mbuka diri mring karya dalem. Panjenengane dadi utusane Allah yang Rama lan Allah yang Putra. Para tresna pelem kinasih, Allah sesembahan kita wong Katolik mono Allah kang Maha Sakabehi. Marga Maha Sakabehi ora kira alias mokal awake dhewe manungsa kang sekeng winates iki mangerteni sacara gamblang lan cetha wela-wela sapa panjenengane. Manut panemuku ora susah nglunjak kepengin mangerti kang satemene pancen ora bisa kamangerti jer Allah kita dudu amung objek sawijining pangetahuan utawa pangerten. Luwih piguna nglelimbang karya welas asih dalem kang nyata-nyata kita rasakake. Jer saka kono kita bisa dadi sambung asta welas asih dalem marang pepadha sarta titah-titah liyane. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Pinuji paduka Allah Triniji Suci ingkang sampun medhar jati diri sarta sabda lan karsa kaslametan dalem dumateng kawula umat manungsa. Pinuji Allah Triniji Suci lan sumangga mangraja ing manah kawula amrih gesang kawula nyunaraken sih kawelasan dalem dumateng alam sawegung. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.